pengalaman pertama untuk saya yang notabene saya adalah darah Bali, dan saya merasakan vibrasi yang luar biasa dan rasa yang tidak bisa saya ungkapkan untuk acara entas-entas yang pertama kali saya ikuti di Banyuwangi ini. Di wong Jawa itu duduk sanak duduk kadang ning kok yo ngewangi Sabayawati Mas nggih nembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Sarate koin niku mengke langsung jenengan salap. Anak aning mana mandito mikul dhuwur mendung jero dateng para panjenengan sedaya mugia para lurus saged ketampi wonten ngarsane tiyang mamno
manunggal dhateng ngasten pangkuanipun Hyang Widi. Nggih, sagedipun paring kanugrahan anak putu ing tindakaken upacara. Dipun lepasaken sekatan malapataka, dipun lepasaken sekatan Budharyono ingkang nandhang lara pinaring tangga, ingkang nandhang kekurangan dipun paring kaluwihan, ingkang nandhang sengsara dipun paring kebahagiaan. Mugi mawon dulur ingkang panjenengan tansah minangka daya dayane parsektene para leluhur sumrambau dhateng anak putu ingkang sami nindakaken upacara pangantar. Mbok bilih wonten lepatipun anak putu dhateng ngarsanipun Gusti, dhateng para dewa lan para dewi, terutami dhateng para leluhur panjenengan dhewe. Anak putu matur sembah panuwun leluhur sami dukun nggih mboten kejawan. Dipun paringi tirta amata suci tirta pangantar. Nggih. Mugi mawon wiritan sapipun paring kanugrahan gampiraken rezekine, murah sandang pangane, dipun adohaken belaine, slamet anak umat Hindu kakung sumawana budi keluarganipun pun paring ayo. Om ing rapat astraya namah. Sungkem bektine dumateng leluhur niku kan enten unen-unen. Wong tuwa niku Gusti Allah kang katon. Gitu. Yang Widi sing ketok mata. Nah, mula niki dados kewajiban kita sedaya minangka anak. Termasuk sing ibu-ibu, sing mbah-mbah kan nggih dados anak to statuse. Nah, sehingga monggo kita sebagai umat Hindu senantiasa berbakti kepada leluhur sing nem-nem nggih semanten ugi mumpung jek ketunggunan wong tua, nah disuwargake, diseneng-senengke. Ya toh, diseneng-senengke. Aja digawe gelo. Salah sijine napa? Ya kudu iso mempertahankan serada kehinduannya. Kula nggih nembah nuwun dumateng panjenenganipun Mas Tio sarombongan. Jarene wong Jawa dudu sanak dudu kadang ning kok ya ngewangi sabaya pati Mas nggih. Nembah nuwun ingkang tanpa pepidan. Bapak Ibu Mas Dharma ingkang tansah kula hormati, ing mriki Lembaga Parisadan Hamung Nyengguyung punapa ingkang dados kewajiban kita selaku umat beragama mendekatkan diri kalian ide Sang Hyang Widi, kalian ngururi budaya leluhur. Guru yang martabatnya baik itu guru yang bisa mangreh hardane nafsu sehingga sumrambah marang sakpodo padane urip tidak merasa lebih tinggi.
tidak mudah menjustis karena sudah menempatkan Tuhan di dalam hati sehingga hatinya bersih, pikirannya jernih. Nek wis wong ki atine resik, pikirane jernih, ora gampang hujat wong. Mang tingali lek Brahmono sik senengane menghujat wong, nyalahke wong, wong diukuli kembar mayang jare sesat, wong gawe slametan sesat, gawe sesaji sesat, niku sing sesat pikirane dhewe mergo ketutup karo kotorane batine dhewe-dhewe. Om Swastiastu, Rahayu, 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 Sagung Dumadi. Perkenalkan, nama saya Gede Budi Swantara dari Banyuwangi. Saya lahir di Banyuwangi. Dengan tas-tas yang ada di Kecamatan Sempu, pengalaman pertama untuk saya yang notabene saya adalah darah Bali dan saya merasakan vibrasi yang luar biasa dan rasa yang tidak bisa saya ungkapkan untuk acara entas-entas yang pertama kali saya ikuti di Banyuwangi ini, di tempat istri saya. Kebetulan karena saya menikah dengan orang Sempu, orang Banyuwangi, dan pertama kali ini adalah acara entas-entas ini yang saya ikuti. Dan yang saya rasakan setelah mengikuti entas-entas leluhur Jawa dari istri saya dan juga saya, karena kebetulan saya juga mempunyai leluhur dari Jawa, vibrasi dari leluhur yang diberikan kepada saya, rasa syukur saya dan keluarga itu sangat luar biasa yang saya rasakan. Dan selanjutnya saya mengucapkan terima kasih kepada panitia entas-entas dan juga Romo Rosi Hasto dan juga tim yang sudah kiranya menyelenggarakan acara entas-entas untuk Kecamatan Sempu khususnya Banyuwangi. Dan saya harap untuk Jawa acara entas-entas ini bisa berlanjut sampai ke daerah-daerah lain, karena untuk Jawa sendiri itu harus kembali ke Jawanya. Demikian dari saya ucapkan terima kasih sekali lagi yang tidak terhingga kepada seluruh tim panitia yang sudah melaksanakan acara entas-entas di Kecamatan Sempu Banyuwangi. Kami akhiri, Om Santi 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 Om. Satu, dua, tiga, syukur, syukur.